NU berdiri atas dasar kesepakatan para ulama. Kalau kesepakatan umat Islam tidak dijamin benarnya. Logikanya begitu. Yang dijamin benarnya adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. Hari ini banyak ormas keagamaan, maaf, tapi yang mendirikan tidak berdasarkan kesepakatan para ulama. Tolong hati-hati, jangan ikuti. Hadirin hadirat hafizakumullah. Dalu menika kula matur nuwun dhateng pengurus MBC NU Kecamatan Sukaraja Banyumas ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya raos wonten rangka Lailatul Istima'. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng pengurus MBC NU Kecamatan Sukaraja Banyumas. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa taala. Awit menapa junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, inna askaron nasi lillahi tabaraka wa ta'ala askaruhum lillas. Cara jawinipun Kanjeng Nabi ngendika, sak temene wong kang paling bisa syukur nyang Allah ya kuwi wong kang paling bisa matur nuwun nyang padha-padha menungso. Menawi kula matur nuwun dhateng pengurus MBC NU Sukaraja ingkang kleres sama-sama menungso, menika maknanipun kula syukur dhateng Gusti Allah. Pernahuk tembungipun menika Lailatul Istima'. Lailah niku maknane dalu, istima' niku maknane kumpul. Dadi niki kumpul dalu niku. Nek mboten kumpul jenengan dalu niku mboten. Kumpul, lho kok dadak kumpul? Kula rumiyin ngaos teng pondok dipun mucal guru kula kitab Jurumiyah. Teng mriku wonten kalimat kathah, fa ammad dhammatu fatakunu alamatan lirrafi. Menawi dipun maknani secara harfiah lugatan apa anane? Fa ammad dhammatu ana dene utawi kumpul-kumpul. Iku fatakunu moko ana apa kumpul-kumpul aniku ngalamatan minangka tandha lirrafi maring diunggahaken derajate dening Gusti. Tetes tiang menawi kepingin munggah derajati kudu sregep kumpulan gimana? Kosok wangsulipun menawi tiang berterati kempalan, fa ammal kasratu fatakunu alamatan lil khofdi. Fa ammal kasratu ono dini utawi ijen ratau kumpulan, iku fatakunu maka ana apa kasrah ning ngalamatan minangka tandha lil khofdi maring den asorake derajate dening Gusti. Tiang menawi boten nate nderek kepalan ra bakal munggah derajate. Mila Simbah Ki Haji Anwar Mansur Lirboyo Kediri wong sawangsul ngendika, kumpul tok wis oleh barokah, kumpul tok pemeneh kumpul karo pengajian, terus kumpul karo tahlilan, terus kumpul karo pelantikan ansor, terus kumpul karo nyanyi bareng ki mboten. Nyanyi bareng apa? Niku asale lek lagu Turki. Uskudara kederikan el kedebir jamur asal. Kati bimin iti resukuz iti sesamur asalnya kata itu mubil berbari kati bimin iti resukuz iti sesamur mubil berbari asalnya kata itu
Milo ingkang kagung sepuh-sepuh derek kumpulan NU leres, ingkang kagung pemuda derek Banser, derek Ansor leres. Banser niku singkatan Barisan Ansor Serba Guna. Yen Ansor singkatan anti negolen subversif or defus reaksioner. Angel. Kadang-kadang Ansore dalam singkatan itu. Sing ngasto HP monggo dipunrekam. Ini singkatan Ansor. Kulo wangsuli singkatane Ansor. Ansor itu singkatan anti negolen subversif or defus reaksioner. Artinya golek kampus cewek. Udin betul. Anti negolen subversif or defus reaksioner. Kalau sealit rin wonten tokoh Ansor Jawa Tengah saking Banyumas mending saking Sukaraja. Pak Sodri Siswo Darsono, gimana dulu? Nanti niku kalau bisa alit kayak muntah. Nanti pidato teng Purworejo. Yang saya sedih, tanggal ini jernih. Pak Sinten Sodri Siswo Darsono. Lawang ketua Ansor cabang Purworejo niku asli pun yang Sukaraja niki. Riyin wonten tiyang Sukaraja teng Purworejo. Dados ketua Ansor cabang Purworejo, lajeng dados semantunipun tiyang Purworejo. Sinten almarhum Bapak Profesor Kiai Saifuddin Zuhri. Niku ketua Ansor cabang Purworejo. Dados semantunipun Haji Dahlan Purworejo. Lajeng dados konsul NU Kedu. Dulu belum ada PBNU Mas Ans, konsul NU Kedu lajeng sekjen PBNU lajeng menteri agama. Iku tiyang Sukaraja niku. Dados tiyang Sukaraja dados semantunipun tiyang Purworejo. Jadi hubungane Purworejo kalih Sukaraja pun ket biyen nggih mriku. Niku mulai yang Sukaraja kok ngundang Kiai Purworejo ngerti sejarah. Kok rata ngundang ngerti sejarah. Mudeng banget bariku. Sejarah niku. Niki konsul NU Kedu sekjen PBNU dados menteri agama. Putranipun nggih dados menteri agama Pak Lukman Saifuddin Zuhri. Sejarah niki. Ingkang sepuh-sepuh putri derek muslimah leres. Ampun 80 tahun daftar fatayat. Mudeng bae. Sing rodono fatayat leres. Ono Ibnu, ono IPPN leres. Pendidikan jenengane Ma'arif nggih mboten. Dan masih banyak lagi. Nuwun sewu. Kok dadak nderek NU? Kanjeng Nabi ngendika, "La tajtami'u ummati 'ala dholalah." Hadis ini membuat mudhof. Mudhofnya tidak disebut tapi tetap berfungsi. Yang disebut cuma mudhof ilaih. Saya ingin jenengan mudhof yura ngerti, mudhof ilaih yura ngerti yura mondok. Mula mondok ki penting. Ngaji golek ilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu pikiran. Mula wong ngertua sing ngerti tenan, luweh marep anak nang pondok dinimbang nang omah. Cepengi direkam monggo. Ngaji golek ilmu nang omah nempel wong tuwa ra temu pikiran. Mula wong tuwa sing ngerti tenan, luweh marep anak nang pondok dinimbang nang omah.
nek perlu ditulis pasang spanduk pertolong-pertolong. Ngaji golek ilmu nang omah, nempel wong tuwa, ra temu-temu pikirane. Terus teng tanah Jawa niki Pak, sing paling kendel nantang londo iki santri pondok, sing paling kendel nantang londo. Wonten santri lahir wonten dusun Tegal Rejo. Kecamatan Tegal Rejo, Yogyakarta. Santri kalawau asmanipun Antawirya. Mondok teng Tegal Sari Jetis Ponorogo Jawa Timur. Menjadi santrinya Ki Haji Hasan Besari lan Ki Haji Nur Sodik. Mondok wonten santren Dagelen Purworejo. Ngaji tafsir Jalalain dengan Mbah Ki Haji Ahmad Baidowi santren Dagelen Purworejo. Mbah Ahmad Baidowi gadah putra asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Mukibat. Salah satu keturunan Mbah Ki Haji Hasan Mukibat hari ini menjadi Menteri Perhubungan Bapak Insinyur Budi Karya Sumadi. Sing nate ngangkat tiyang Sukaraja menjadi Direktur Jenderal Perhubungan Darat Pak Budi Setiadi. Sejarah itu. Antawirya ngaji ilmu zikir, ilmu tarekoh tengen Ki Haji Taftazani Kartosuro. Antawirya menika ngaji ilmu hikmah, ilmu kanuragan, ilmu kekebalan tubuh tengen Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Ilmu kekebalan tubuh iki nek cara banser bangsane muntal gotri. Pring petuk barang iki bangsane. Kayu stigi lan liyane iki perlu. Mudhun perlu. Antawirya sedo dipun sarakaken teng Makassar, ujung pandang dekat Pantai Losari. Nuwun sewu Bu sampeyanate dugi Pantai Losari. Kula sampun. Ikan kerapu di Pantai Losari paling enak se-Indonesia. Kata anak-anak musisi, konon Pantai Losari itu pantai bertemunya Daeng Lala dan Elvi Sukaisih. Ketemu di situ untuk memadu janji. Tapi akhirnya Daeng Lala ingkar janji pindah ke tanah Jawa. Elvi Sukaisih menangis, meraung-meraung kesakitan karena ditinggal oleh Daeng Lala. Itu kan cuma lagu, judulnya Sumpah Benang Mas. Mudeng betul itu. Tangi kabeh itu anu. Mudeng betul itu. Antawirya patungi numpak jaran putih, nganggo jubah serbanan, ono kerise dipasang teng alun-alun Kota Magelang. Sak isor patung ono tulisane Turonggo Timitihan Sesekaring Bawono. Kuda sebagai kendaraan menjadi bunga dunia. Antawirya oleh pemerintah namanya diabadikan menjadi nama kampus negeri di Kota Semarang di Tembalang dan Pleburan. Bahkan oleh pemerintah Antawirya namanya dijadikan nama Kodam Jawa Tengah dan Yogyakarta. Antawirya terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri. Asmane asli Antawirya. Asmane Kiai Abdul Hamid. Asma masyhure Diponegoro. Dene asmane komplit Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati Ingalogo Sayyidin Panotogomo Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Baslaro. Apa? Kula wangsuli mbok menawi wonten ingkang badhe ngrekam asma Diponegoro komplit. Diponegoro niku tiyang saleh,
tiang soleh disebut asmani temurun rahmate Gusti Nabi ngendika idza dzikra sholih nazalati rahmah yen ana wong soleh disebut asmani temurun rahmate Gusti sing ngasto HP menawi badhe rekam monggo kula wangsuli asmani monggo niki nyebut tiang soleh kita temurun rahmate Gusti kula yakin dalem menika Allah nurunaken ma rahmat teng sanajan iki. Lumantar nyebut ya saleh. Sampun siap HP-HP sing badhe rekam? Siap 8-an sampun. Monggo. Kula wangsuli nggih asma dipun guru komplit. Kiai Haji Kanjeng Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati Ingalogo Sayyidin Panatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Guaslaro apal ojo digenti selarang ojo selarang lah kali sabuk kalau subiak itu benar itu mudeng buatan itu asma Diponegoro Diponegoro menghimpun kekuatan perang mungsuh londo gangsal tahun senajan namung gangsal tahun bikin pusing pemerintah Hindia Belanda uang kas pemerintah Hindia Belanda habis Belanda punya hutang luar negeri gara-gara menghadapi pangeran Diponegoro belum menaik jaringan kerso tindak datang kota Magelang meresani kamaripun pangeran Diponegoro wonten kantor ekskarsjenen kedu sekarang namanya Bakor Wilduwa Jateng dekat bekas kantor BPKRI pertama Diponegoro gadah tilaran tiga nopo Quran tasbih kitab Fathul Qorib kitab madhab Syafi'i tilaran pertama Quran lah kok Quran Diponegoro tiang Islam tilaran kaping kalih tasbih lah kok tasbih Diponegoro ahli zikir malah torekoh Profesor Salim Said guru besar ilmu pertahanan di Jakarta mengatakan Diponegoro tokoh torekoh Diponegoro torekoh itu pun yo satoria yo kodiria gimana satoria kata Simbah Kiaji Badawi Hanafi Kesugihan Cilacap itu satoria Kodiria kados almarhum Pak Dayak pergi sekarang aja. Sing paling kendel nantang londo ki wong torekoh sejarah niku. Tilaran kaping 3 kitab Fathul Qorib, kitab pondok pesantren, kitab madhab Syafi'i maka Diponegoro bermadhab Syafi'i. Terawih 20 rekangan. Subuhane nganggo kunut, Jumatane adane loro, salate nggo usoli, bar salat wiridan, yen ruwah sadranan. Mudeng Bapak Ibu. Ahlus sunnah wal cara saiki jenengane Nahdlatul Ulama. Sing duwe lagu ya lewaton nggih Bapak Ibu. Sinten sing ngarang Mbah Wahab Hasbullah. Tambak beras Jombang Indonesia merdeka tahun kawan dosa gangsal ning sakderengipun tahun kawan dosa gangsal Mbah Wahab sampun ngendika Indonesia tanah airku pun ngendika sakderenge tahun 26 mung le ngendika mawi bahasa Arab yen mawi bahasa Indonesia diuyak-uyak londo Lengendiko mawi bahasa Arab, mawi lagu Indonesia biladi antaun wanul fahoma kulumaya tika yauman tomi hayal ko himama Bapak ngendiko Indonesia biladi
maknane Indonesia tanah airku. Orang Melayu mengatakan tanah air kita. Maka tokoh Melayu Ismail Marzuki bikin lagu Indonesia tanah air. Go saran-saran ya. Hadroh bisa ngiringi pura. Yang bisa nemu ngiringi selawat, rabiso ngiringi lagu-lagu nasional, kurang nasionalis gimana? NU punya misi nasionalis, religius, begini benar ibu. Enggak cuma nasionalis saja, juga enggak cuma religius saja, nasionalis, religius. Gue saran-saran nyanyi gitu, mau ubah servis nyanyi gitu benar. Ya rasa joget dan gini, gue bareng-bareng. Ning nuwun sewu, mangke dumugi kata-kata di sana. Tak suwun ngacung kabeh. Wong di sana kok ngene, ora sembodo. Sing dudu wira ngerti, mana sana, di mana sana. Tegas ngono. Pun ngecengi kula ora apa-apa pun. Siap? Sing ora kersa ngacung tak dongakno jembar cekine. Sing kersa tak dongakno luwih jembar tekel 70. Siap? Lan ngecengi kula. Hadroh siap Indonesia tanah air kita bangsa Indonesia itu di sini apa di sana? Ayo. Tadi Anda bilang di sana, kenapa berbalik? Sini apa sana? Sana. Ternyata zaman kula riyin mondok dipun ucal guru kula, Pak Kiai kula ucal. Panggonan cedhak disebut kaya-kaya adoh kena. Asal niate niat takzim hormat tata krama unggah-ungguh mengagungkan. Boleh. Lho nggih mboten? Allah kasih contoh dalam Al-Qur'an. Al-Qur'an itu dekat di hadapan kita orang-orang mukmin. Tapi Allah berfirman kayak-kayak Al-Qur'an jauh. Allah berfirman dzalikal kitabul raibati. Dalika niku lak kata ganti isim isyarah gunudono perkara sing adoh. Mongko Quran ki cedhak. Lho nek cedhak lagu dune hadzal kitabul raibati. Tapi Allah enggak berfirman hadzal kitab ning dalika kitab. Saiki jenengan hada yorang tidak likah yorang itu biar ramodo gitu. Sekadung rapopo saniki putrane putune di pondok kita tamat SD tamat MI kirim teng pondok pesantren leres ben ngerti hada ngerti dalika ngoten niku barang cedak disebut kayak adoh dalam ilmu sastra Arab boleh dengan niat takdim hurmat tata krama. Sami kalih tiyang sunggal disebut kaya-kaya akeh kenging niate takdim hurmat tata krama. Kanjeng Nabi nembe nampi wahyu pertama ajrih kondur teng dalem lajeng badhe sare dawuhi kang garwa Dewi Khadijah.
sing dipun dawuhi tiyang setunggal nek nyebutke kaya-kaya perintahnya wong akeh. Nabi ngendika dhateng Dewi Khadijah, "Zammiluni ya Khadijah." Khadijah, aku dikenuli, zammiluni. Mongko Khadijah kan satu orang, kalau satu kan enggak zammiluni, zammilini. Sange jenengan zammili orang, tapi zammili lagi dia enggak mondok. Kalau mondok itu penting, ini penting. Mudeng buat pagi. Boleh niki. Niku lho, pentingnya pesantren tengah dikini niki. Mong nuwun sewu, menangin jenengan kirim putra teng pesantren ngatos-atos Simbah Ki Haji Khudori Ihsan Tegal Rejo Magelang tahun 17 kali rumiyin sampun ngendika pondok ki ana loro ana pondok besi ana pondok plastik pondok besi ki pondok asli di situ diajarkan Aqidatul Awam Jurumiyah Amriti Fathul Qorib Fathul Mu'in dan seterusnya itu pondok besi. Yen pondok plastik tulisane pondok pesantren tapi nang jerone mboten wonten Jurumiyah, ra ono Amriti, ra ono Fathul Qorib, ra ono Anah, ora ono apa jadi ta'lim mutalim niku pondok plastik. Hari ini pondok plastik mulai ada teng pundi-pundi wonten teng Banyumas wonten. Contoh pondok plastik Azaitun dan lain sebagainya termawan mudah buat mandi pulau mondok ini penting saking pentingnya mondok NO punya program Ayo Mondok Les untuk mensukseskan program Ayo Mondok ono lagu Ayo Mondok lagu ini pun sakit deh kalimatnya sing nyusun santri lagune sing nyonton sing nyusun tiang solo onten tiang solo nyusun lagu punjul 100 lagu cinta almarhum Mr. Didi Kempot ini gaya lagu onten lagu ini ngeten la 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 niku lagu Islam ora ngatur lagu lagu kuwi gelas Islam ora ngatur gelas lonjong kena buntet kena sing penting isi leres lagu Jawa kena Sunda kena Madura kena India kena sing penting isine apik leres isine digenti selawat lagune ajib ning isine selawat Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam monggo Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Yaitu istighfar, cek imen cek bahan
ayo istighfar, yaitu istighfar usaha nelayan. Makin saya tambah bahasa ambilan istilah-istilah sama nembe kula matur yuk ayo dikir terus kula jenengan warga Nahdlatul sing diderek ki Mbah Hasyim Asy'ari Tabir Jombang pendiri Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim tata lahir nyambut gawe tata batin donga nyambut damel kedah wong Allah ngendika harik yadaka umzil alika risko Allah ngendika obahno tanganmu do nyambut gawe kowe tak duni rezeki dawuhe Gusti jenengan ora parengar-par rezeki yen ra tau nyambut gawe dawuhe Gusti Kanjeng Nabi mau nyambut damel Nabi menika 11 tahun buruh angon wedhus Nabi niku gangsal 11 tahun bakul dagang Nabi jualan alat-alat rumah tangga bahkan Nabi kadang-kadang jualan alat-alat dapur Nabi gak malu jualan alat rumah tangga Nabi selama tahun dagang bakul mulai yuswa Nabi gangsal 11 tahun dagang bakul mila Nabi yuswa selama tahun ekonomi samun temoto pun sugih pun mapan wong gangsal mas tahun sampun bakulan Kanjeng Nabi niku. Yuswa selangkung taun wis sugih lajeng dados semanten pikantuk Dewi Khadijah. Gandeng pun sugih mahare mas kawine mboten sekedhik unta kalih dasa dereng mendhanipun. Unta setunggal saniki paling mirah 40 juta, 20, 800 juta. Nabi dadi manten mahare mas kawine 800 juta. Sementara kulo panjenengan cukup pesan perangkat alam salat tunai. Sah-sah-sah kulo iki. Mudeng mboten, Pak. Nabi nyambut damel. Pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari nyambut damel. Santrine samun kata tasik bakulan teng pasar Cukir Jombang. Cukir pasarane pendak wage. Mbah Hasyim Asy'ari menawi wage sadian teng peken Cukir bikak bangun terus buka lapak nang pasar Cukir.
pendak wage. Mula santri tebureng zaman kuno yen wage kawet esok doting cemplong do muni wage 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 karpe bagi ben tinggal kelingan pasar juk prai ngasine. Sadian nopo nun sewu sadian soto Mbah Hasyim As'ari niku nate sadian soto bakul bako memper nek wong NU do seneng ngerokok gimana lho wong pendiri biyen bakul bako menawi kula terus terang mboten nate ngerokok terus terang kejaba ji samsu ki mboten gitu mudeng mboten bali Simbah K. Haji Maimun Zubir Sarang ngendika jiki maknane loro subuh rong rekangan ngene lho sampe telu maghrib telu rekangan suki papat duhur asar isya rokok wae ngene iki salat kok gimana mudeng banget lagi pulau zaman pulau teng pondok niku cah pondok barmadan dong rokok ono santri sing gawe syair separuh pakai bahasa Arab separuh pakai bahasa Jawa. Syair itu artinya hendaknya setelah makan merokok dulu. Kalau siapa syair yang bagi pak dan akli anta adada udang garam au di samsu juga bisa diwaca nggo lagu diterbangi kena jajal siap hadro yang bagi batal akli anta au di sampai suara keluar dari dulu kenapa? Alhamdulillah ini toto lahir nyambut gawe leres toto batin dungo toto batin dungo yen ora dungo ditukani dene Gusti Allah ngendika man lam yatmuni abdubu alihi sing ra tau ndonga tak seneni cara kene dumehi iki lho dumehi apa seneni wau kula ngaos wonten Kebumen lah ketuane panitia Kebumen Pak Kiai Saifuddin Arjowinangun ngendika ngoten mangke taun ngajeng pengajian ngeten iki badhipun suwun teng Butuh Purworejo. Nek kula suwun njenengan sing atas-atas wong teng Butuh Purworejo niku ora ana sego. Jebule anane ora ana segane anane sego. Nggih, cara ngene kula senani cara kene dhewe iki mboten. Nek Banyumas ora ana sego, ana apa? Purworejo ra ono sega, anane apa? Suwo. Tolong ngin kula teko dalane napa? Teka apa gutul lha yo. Gutul kok. Wonten HP kula wonten WA masuk gutul ndiri kae.
tak bales akibat tebluk mungkin boleh ini bahasanya si remeng pemalang pun tebluk ngerti badan ngerti niku akibat tebluk genah badan niku toto lahir nyambut gawe toto batin dungo niku menai sakit dungo semanten kataipun jenengan apal nun sewu meniko ing rawuh semanten kataipun niki katai tani nopo pedagang ini nopo menai kulo petani terus terang KTP kulo nama Ahmad Halwani pekerjaan titik dua petani garis miring perkebun. Jadi kulo tani kulo niku. Kulo gadah tuwo tani. Mbok menawa ana petani sing rawuh niki badhe mlebet kebun Tegal, Pekarangan, Macul, Matur ngilake banyu. Niki donga tani. Sing ngasto HP mugo dipurekam. Pegawai negeri ra apal ra kok. Niki khusus donga tani iki mboten pun siap HP-HP nggih. Badhe mlebet Sabin, Tegal, Pekarangan, Macul, Matur ngilake banyu. Niki dongane. Repek, lepas repek banget. Niki dongane. Monggo. Bismillahi, monggo. Bismillahi. Masya Allah. La quwata illa billah. Niki badhe mlebet Sabin, Tegal, Pekarangan. Ora ketang sepisan niki diwaca niki donga tani. Diwaca nggo lagu kena bismillahi masya Allah la quwata illa billah bismillahi masya Allah bismillahi masya Allah paling kendel nantang londoki santri asmane sinten wau Antawirya Diponegoro niku tiyang saleh ulama besar keturunan Diponegoro banyak menjadi ulama di antaranya Simbah Ki Haji Badrus Saleh Arif Purwasri Kediri. Di antaranya Simbah Ki Haji Abdul Malik Kedung Parut Yudi Musa Wayah Pangeran Diponegoro dan masih banyak lagi. Iku Pulau Diponegoro niku tiang soleh. Iku tiang soleh niku disebut asmane temurun rahmate Gusti. Maka sering-seringlah menyebut orang soleh. Tiang kok kerso nyebut
asmane tiang soleh. Jangankan sampai menyebut namanya, orang baru menyebut gelarnya saja hati dikasih ketenteraman oleh Allah. Tiang paling soleh sak dunyo Kanjeng Nabi. Leres jenengan kok kerso nyebut Kanjeng Nabi tentrem atine. Leres. Jangankan sampai menyebut nama Nabi, orang baru menyebut gelar Nabi saja hati dikasih ketenteraman oleh Allah. Mula guru hadroh tak nyebut gelar Kanjeng Nabi. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Kok jenengan gelem nyebut Habibul Qalbi tentrem atine? Karena disebut gue lagu Ya Habibul Qalbi Ya Khairul Baraya Ya Lici Tafsir Habib Rasul Al-Hidayah Ya Habibul Qalbi Ya Khairul Baraya Ya Lici Tafsir sepakatane ulama umatku ora bakal nyasarake kesepakatane ulama umatku Nabi ngendika ora bakal nyasarake hadis la tastami'u ummati ala dalalah itu tekstualnya begitu tapi kontekstualnya tidak begitu. Kontekstualnya la tastami'u ulama ummati ala dalalah. Saya ingin jadi dengan tekstual ora ngerti, kontekstual ora ngerti yen di kuliah sakar pedhewe sakjane. Mudeng boten bali. Dadi ngaji yo tenan, kuliah yo tenan. Mudeng boten bali. Terus ingkang kedah kita dereki menika Pak Bu nuwun sewu ormas keagamaan yang didirikan atas dasar kesepakatan para ulama. Ia adalah Nahdlatul Ulama.
Mbah Hasyim As'ari damel NU boten piyambakan atas dasar kesepakatan para ulama, konsensus para ulama. Mbah Hasyim As'ari niku damel NU boten piyambakan wonten Mbah Wahab Hasbullah tambah beras Jombang, wonten Mbah Bisri Samsuri Denanyar Jombang, wonten Mbah Romli Tamim Pekarangan Jombang, wonten Mbah Kiai Mas Alwi Abdul Aziz Surabaya, wonten Mbah Kiai Ridwan Abdullah Surabaya, wonten si Mbah Kiai Fakih Mas Kumambang Gresik, wonten Mbah Kinawi Sido Giri Pesuran, wonten Mbah Ki Abdul Halim Lemuiding Majalengka Jawa Barat, bapakipun Pak Asep Ketua Perguru Kiai terkaya se-Indonesia. Wonten Mbah Maksum Lasem, Mbah Baidowi Lasem, Mbah Asnawi Kudus, dan masih banyak lagi. NU berdiri atas dasar kesepakatan para ulama. Kalau kesepakatan umat Islam tidak dijamin benarnya, logikanya begitu. Yang dijamin benarnya adalah kesepakatan ulamanya umat Islam. Hari ini banyak ormas keagamaan, maaf, tapi yang mendirikan tidak berdasarkan kesepakatan para ulama, tolong hati-hati, jangan ikuti. Lagi berulang lagi pun terkomentar FOI, gini berulang lagi. Nanti ikutu ngaji sing tenang, lagi berulang lagi. Orang mau lewat YouTube, tapi orang dulu. Sebenarnya saya loh malah tahu. Kalau TikTok gini berulang dulu. Udah nggak ada lagi. Kiai ngoten niku. Udeng mboten niku. Mula kula njenengan warga NU sing dideriki Mbah Hasyim As'ari tegur dhumateng. Menawi njenengan donga semenake mboten apal, ada jalan keluar, ada solusi dari Allah Subhanahu wa taala. Allah ngendika, "Man saghalahu dzikri an mas'alati aqtaitu qabla ayyas alani rawahu Dailami." Allah ngendika, sing sapa wonge ketungkul zikir yang ingsun nganti ora kober nyuwun apa-apa, tak kei apa-apa sadurunge nyuwun apa-apa, apa-apa apa-apa. Apa-apa mbok? Iya. Nggih mboten. Allah ngendika, sing sapa wonge ketungkul zikir yang ingsun nganti ora kober nyuwun apa-apa, tekeki apa-apa, sadurunge njaluk apa-apa. Kurang apa coba? Sayangi kula njenengan cok kualek ketukul njaluk ora ketukul dikir. Ora patek diparingi. Ayo mulai sekarang ketukul dikir. Piye carane ben ajeng dikir? Golek guru dikir jenengane thariqah. Mbah Hasyim As'ari paring contoh. Gadah guru syariat, gadah guru tarekat. Guru syariat Mbah Hasyim As'ari, guru sing mulang sholat, zakat, poso, kaji, sinten Simbah Kiai Haji Khalil Bangkalan Madura, Simbah Kiai Haji Soleh Darat Semarang, niku guru syariat Mbah Hasyim As'ari. Dene guru tarekate Mbah Hasyim As'ari terdiri Jombang, pendiri NU, Be'at Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah, datang Simbah Kiai Haji Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan Dipomenggolo Termas Pacitan Jawa Timur. Jadi pendiri NU Mbah Hasyim As'ari iya Thariqah. Be'at datang Mbah Mahfud Termas. Betul itu. Jadi pendiri NU iya Thariqah. Kula gadah buku ini sejarah Mbah Hasyim As'ari Be'at Thariqah. Buku itu dikeluarkan oleh alumni terbuir, ditandatangani oleh almarhum Profesor Kiai Haji Thalhah Hasan, mantan Menteri Agama. Kula pinahi Gus Kikin terbuir, Gus, kula gadah buku kok jebule yang njenengan Mbah Hasyim As'ari Be'at Thariqah Qadiriyah dateng Mbah Mahfud Termas. Leres, leres banget Gus, leres nih kula leres banget. Jadi pendiri NU iya Thariqah. Loh, yang wis ngerti pendiri NU Thariqah kok isi ono pengurus NU sebelum Thariqah sejak itu. Nuwun sewu. Loh, nek wis ngerti pendiri NU Thariqah kok isi ono pengurus NU sebelum Thariqah, kuwi berarti pengurus NU sebelum Thariqah.
mudeng mboten hari. Mbah Hasyim Asy'ari gadah wayah nate dados presiden sinten Gus Dur. Yo duwe guru syariat, yo duwe guru tarekoh. Guru syariat Gus Dur pertama Romo Kiai Fath Hasyim Tambak Beras Jombang. Morse Paimur Romo Kiai Muhammad Ahmad Sahal Mahfud Kajen Pati. Guru syariatipun Gus Dur kaping kalih Romo Kiai Khudori Ihsan Tegal Rejo Magelang Gus Dur Hirmondo dan Tegal Rejo. Dene guru torekoe Gus Dur tahun 83 menjelang terpilihnya sebagai ketua umum PBNU Gus Dur be atorekoh kodiriah naksabandia dateng simbah kiaji son haji jimbun giwang rekno seruang kebuen pasar tengok itu trikan sengalor kurang ngopor yang terakhir kurang ini tapi Gus Dur kia toreko mula penggemar Gus Dur yen wis go kaos ana gambare Gus Dur njuk mlebu toreko sampurna le derek mudeng bener iki Magelang wonten Kiai Masyhur Wali di toreko lahir wonten Jeporo asmanipun Mbah Ki Haji Hasan Askari lenggah teng desa Mangli terkenal dengan nama Mbah Mangli mboten niku Mbah Mangli gadah guru syariat, gadah guru tarekat. Guru syariat Mbah Mangli pertama Romo Kiai Ibnu Hajar Tempel Sari Kali Kajar Wonosobo. Sinten Mbah Ibnu Hajar bisanipun si Mbah Kiai Sa'roni Rawalo. Mbah Sa'roni Rawalo gadah putra putri dipun garwa Pak Kiai Mustafa Afiri putranipun Mbah Ibnu Hajar. Adikipun Mbah Ibnu Hajar rawuh mriki saking tembeti Bapak Kiai Lukman Zubairi saking Bruno Projo salah rawuh tembeti. Dene guru toreko guru syariat Mbah Mamri kaping kalih Kiai Rahmat Kleteran Grabak Magelang. Dene torekoe Mbah Mangli Be'at Torekoh Naksabandiyah Kholidiyah dateng Simbah Kiaji Arwani Kudus Torekoh Naksabandiyah Kholidiyah Coro Sukaraja Mbah Sinten Naksabandiyah Mbah Sinten Mbah Rifai, Mbah Rifai bers, Mbah Rifai. Nanti ni, naksabat dia kualitia. Kata sembah Anwar kebarungan. Nanti ni, nanti Mbah Mangli sing wali wai butuh tarikah wong biasa ora tarikah kepiye. Ketika Bung Karno membacakan teks proklamasi di Pegangsaan Timur Jakarta, tampillah putra tarekat mendampingi Bung Karno dari kampung Batu Hampar Payakumbuh Sumatera Barat. Sang ayah bernama Ustaz Haji Jamil, guru tarekat Naksabandiyah Kholidiyah, punya putra bernama Muhammad Hatta, terpilih sebagai wakil presiden pertama Pak Hatta ki putra tarekat. Sayang sejarah Pak Hatta putra Toreko ratau diterangkan nang sekolah sing diterangkan oleh Bapak Koperasi jadi Bung Karno jadi presiden itu wakili sing pertama ini putra Kiai itu kolaborasi nasionalis religius ngoten itu udah betul. Ketika Gestapo PKI meletus membunuh para jenderal, jenderal sing pun toreko selamat. Sinten almarhum jenderal Abdul Haris Nasution, kepala staf angkatan bersenjata, masih menjadi jenderal aktif. Sampun PA toreko kodiriah Naksabandiyah datang Dr. Kiai Musta'in Romli Petarungan Jombang. Jenderal wae gelem tarekat kok operal rapi.
Kau mau saya pak orang. Gendang buat ini sejarah ini. Mudeng buat ini pak ini. Mulosa kerja monggo aja nyerek tarikoh kot diri anak sahabat dia dekat dateng putrane Pak Dayat monggo. Aja nyerek sadiria kantus Bib Lutfi Pekalongan monggo. Aja nyerek anak sahabat dia monggo. Oke buat Parekwan itu onten kotiria, naksabatia, sadilia, gih, kholidia, katus satoria, katus pakai mustolik badawi ini kot satoria. Singrano pegahia, ngeyelia, dendengia, gih bener. Suwi-suwi kocelokia. Mudeng bener pak. Tadi jenengan kapan dungo semanten katain boten apal kenging boten dungo asal ajet zikir ben ajet dungu jenengan tori genah boten iku genahnya beribun ngingotan iku gimana ini mudeng boten iku iki mulo Syekh Abdul Qadir Jailani niku sing ngasta tarekoh Qadir anak Sabandia jembar sangat niki buka pondok pesantren santrinya mencapai 70.000. Syekh Abdul Qadir iki santrine 70.000. Niku ora mung mulang ngaji ya mulang pertanian ya mulang ekonomi. Niku sinten Syekh Abdul Qadir Jailani sing do mondok tengen Syekh Abdul Qadir niku ora mung putra-putrane wong Islam, bapake Kristen, anake mondok tengen Syekh Abdul Qadir ora ditolak ditampa. Bapake Yahudi mondok tengen niku ditampa. Bapake Hindu ditampa, bapake Buddha ditampa, bapake Konghucu ya ditampa. Nek sing kok buat ra ono. Pembakuan roti kok itu mudah banget. Tadi sing do mondok dengan Syekh Abdul Qadir dari berbagai agama ditompo kabeh semono jembare Syekh Abdul Qadir Jailani dikasih fasilitas yang sama walaupun beda agamanya. Orang-orang sing dijak mlebu Islam sing penting do diulang tapi kabeh sing anak-anak non muslim do sadar mlebu Islam. Bapake ra trimo karo Syekh Abdul Qadir. Anakku nang kono wong tak kon golek ilmu kok jak mlebu Islam iki piye? Putrane matur, "Pak, kula mlebu Islam ora dijak karo Syekh Abdul Qadir. Kula sadar piyambak ternyata Islam niku sae." Semono jembare Syekh Abdul Qadir jae. Mula tak suwun umat Islam linang warga NU anjurane Pak PJ Bupati Kalawau tak suwun sing do jembar penggali iki linangko ngadepi pemilu pilpres sing jembar Syekh Abdul Qadir beda agama ora piye-piye meneh mau terima beda partai iki mau sing jembar mudeng mboten Pak iki mula NU untuk bangsa Mbah Kiai Haji Ahmad Sidik ngendika NU adalah ormas keagamaan tidak pernah punya watak menghimpun suatu kekuatan untuk dihadapkan dengan kekuatan lain tapi NU punya watak menghimpun berbagai kekuatan yang ada untuk bersama-sama mewujudkan rahmatan lil alamin. Tak berani lihat keplok rukung pak kono ngentor sing keplok kula bali niki Ki Haji Ahmad Sidik mantan Rois Am PBNU tempo dulu ngendiko NU adalah ormas keagamaan tidak pernah punya watak menghimpun suatu kekuatan untuk dihadapkan dengan kekuatan lain tapi NU punya watak bagaimana menghimpun berbagai kekuatan yang ada untuk bersama-sama mewujudkan rahmatan lil alamin. Itu NU
Mula pengurus PBNU itu dari berbagai partai. Iki berarti lho. Wonten sing saka P3. Kiai Haji Afifuddin Muhajir, wakil Ros Am PBNU saking P3. Alumni Pondok Sidogiri Pasuruan. Wonten sing saka PDIP. Wong saka P3 Al Mukarrom Bapak Kiai Haji sinten? Afifuddin Muhajir. Niku sing saka PDIP sinten? Gus Falah Amru. Putranipun Mbah Haji Amru Al Muktasim Ponorogo. Niku anggota DPR RI PDIP, wakil ketua PBNU. Nggih menika. Wonten sing saka PKB, sekjene Gus Ipul. Ana sing saka Golkar, Pak Nusron Wahid. Nggih menika. Torekoi Sadilia, murid Habib Lutfi. Mudeng betul. Sejarah niku. Tapi nek ana partai kok pak keyakinane ora kaya NU, ora ana nang jero kono kuwi. Partai kok golek dhewek. Nggih mboten. Golek dhewek. Mudeng betul niku. Mula tak suwun sing jembar. Kula njenengan kabeh niku ora ngerti ndi sing arep menang nggih mboten? Sing paring menang Gusti ngono. Pilpres ki jago telu ana wong NU sing ndampingi kabeh nang ngono. Nggih mboten? Pamane sing ndampingi Pak Anies Gus Yusuf Tegal Rejo. Seperti yang sing dadi Pak Anies sing dampingi Gus Yusuf, Pak Prabowo sing dampingi Habib Lutfi Pekalongan. Seperti sing dadi Pak Prabowo nggih, Pak Ganjar sing dampingi sapa Ki Haji Agus Muwafiq Yogyakarta. Mudhun mboten niku. Sapa juang tim sing dadi Pak Ganjar. Pak Ganjar niku lak mantunipun Pak Priadi saking Kalijaran Purbalingga. Pak Priadi putranipun Mbah Hisam. Ulama besar di Banyumas yang namanya Hisam ada dua, ada Mbah Hisam Lelet, ada Mbah Hisam Kalijaran. Gimana itu? Mbah Hisam Kalijaran, Mbah Ibu Ganjar itu roh SPP cabang NU Purbalingga 3 periode. Ibu, dari KB orang sing jaga ni, mula sing jembar. Gimana ibu? Mung saya ambil buat diri jembar ni, kau yang mula. Ibu, mudeng buat ni ki. Niki, enggang terakhir niki sambung dalu sana. Gis, kalau kepingin niki rawus doyo penyuwune di sembadani Allah. Tiang menaik kepingin penyuwune disebadani Allah, syaratnya kudu kangen datang Kanjeng Nabi, harus rindu kepada Nabi. Yen ora kangen nyang Kanjeng Nabi, ora bakal penyuwune disebadani Gusti. Tiang ingkang kangen datang Kanjeng Nabi niku Pak, wonten tanda-tandane. Mencintai amal-amal yang dicintai oleh Nabi. Nabi seneng sholat bengi, sing kangen seneng sholat bengi. Nabi seneng guyub rukun, sing kangen seneng guyub rukun. Leres. Nabi seneng dikir, sing kangen seneng dikir. Nabi seneng maca selawat, sing kangen seneng maca selawat. Nabi seneng ngaji, sing kangen ya seneng ngaji. Nabi seneng ngopani bocah yatim, sing kangen ya seneng ngopani bocah yatim. Nabi seneng sholat duha, sing kangen ya seneng sholat duha. Ono ngaku kangen karo Nabi kok ora tau sholat duha. Ora ngandel nek kangen. Ora ngandel iki nek cara Sokaraja jenenge belgedes. Mertos belgedes sudra. Mudeng bareng. Bondo arto rejeki gaji bengkok sertifikasi tunjangan jabatan honor penyuluh honor PKH bagian BLT nek ora dipagri salat duha rang lumpuk-lumpuk bandane.
mulai ono wong wis nyambut gawe ketekuk-tekuk bondo orang lumpuk-lumpuk rasah kakan sambat karo tonggo ketoro ratau sholat duha mudeng buat bayi mulo kangen karo Kanjeng Nabi niku penting. Tiang sing kangen dateng Kanjeng Nabi bahasa Arabe asyikun Nabi, asyik itu artinya rindu. Nabi bergelar Al-Mustafa, maka orang yang rindu kepada Nabi gelarnya adalah asyikun Mustafa. Maka grup hadir ini suka memanggil-manggil orang yang rindu kepada Nabi, manggilnya pakai bahasa Arab, pakai lagu ya asyikun Mustafa, hai orang yang rindu kepada Nabi. Absen, bergembiralah binailil muna, keinginan Anda dikabulkan Allah dengan syarat rindu kepada Nabi. Dipanggil pakai lagu, saya pernah dengar dan bisa menirukan. Ya asyikul Mustafa abesin. Panggilin, ini lagu terakhir. Ini lagu terakhir. Ini lagu terakhir. Lagu terakhir gitu. Nyuwun ngapunten, kula kepingin lagu terakhir jenengan sedaya pikantuk ganjaran. Amin. Ngungkuli ibadah 30 tahun. Awan poso bengi salat sunat. Kanjeng Nabi ngendika, "Idkhulus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan qiyamiha wa siyamiha." Nabi ngendika, gawe lego atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngumpul ing ibadah 30 tahun awan poso bengi salat sunat. Pengurus MBC NU Sukaraja nimbali kula. Kula saged sowan mriki MBC mriki lego kabeh leres. Kula entuk ganjaran kaya ibadah 30 tahun. Iso gawe legane wong liya. Lho nek sing entuk ganjaran semono akeh kok namung kula, kula mboten lega nuwun sewu. Kula yo lega banget menawi jenengan sedaya entuk ganjaran kaya kula. Kersa mboten? Menawi kersa upami do gawe lega kula kersa mboten? Tanpa biaya. Mung sekitar 7 menit. Kula lega banget kapan lagu terakhir iki jenengan sedaya karo olahraga kabeh. Olahragane karo lenggah, niate ngontrol kolesterol, carane do ngene-ngene kabeh. Syukur sing nggawa HP durino HP. Siap? Siap. Siap. Siap 86 nggih. Nggih. Go. Ya asyikul Mustafa Al-Fatihah.
Ning nyuwun ngapunten ngeten-ngeten iki penting damel ngontrol koes. Mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaat itu. Amin. Mugi-mugi ngraos sedaya paring ana jembar rezekinipun. Amin. Gampil urusanipun. Amin. Sinembadan penyuwunipun. Amin. Siapa sebadanipun. Amin. Istiqomah ibadahipun. Ical ruwet rentengipun soleh-soleh kak putra wayahipun wakatan seyur kalepatan nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq monggo kita tungani rumiyin nggih Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an syadatina ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukadu mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi zakat ba'ani sultan wa maghfir lana dhurubana khotoyana kullaha wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dhunuba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha jamiah jamiah nahdlatul ulama ma'muratan bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barokah wal khairat wal futuhah wal fudud wa kastatil jamaah wa talamid wal arzak wal istiqomah wa sikhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa salim Rabbana atina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi barakah wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sedaya kalepatan nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.